Senajan menune gur sederhana ngene iki, lek didampingi dengan rasa syukur dan rasa luwe, wis talah dijamin rasanya nikmat luar biasa. Bukankah begitu, besti-bestiku? Iki besti, menuku dino iki aku lagi goreng iwak teri. Tak goreng garing nganti kriuk-kriuk. Kriuk renyah seperti kerupuk. Bareng goreng iwak teri iki aku goreng lombok. Lombok gawe bahane sambel. Pertamae jenenge lombok, diulek alus berubah nama menjadi sambel. Sing pencinta lombok mestine pencinta sambel. Omongku ngawur sih, tapi iku faktane. Lah iya sih besti, bener omonganku. Yo ben terine gak berdua karo sambel tok, iki tak ceplokno endok bes. Lihatlah proses penyeplokan endok iki. Apik yo endoke iso melembung ngono. Lihatlah betapa locernya wajan warisan dari emakku ini. Senajan wajane elek tapi ora kelat. Iki besti, sambel beserta kanca-kancane wis siap kabeh. Senajan menune sederhana ngene iki lek didampingi rasa luwe, pasti rasanya nikmat.